Aku malah kepitu sih. Oh, piye to sampean iki lha aku manut sampean kok. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah. Aku kok koyo ngene jerone iki piye? Iso iki. Oh, aduh. Terus piye iki? Aku sasarno piye iki? Kowe nuntun aku tak narik. Heh? Kowe nuntun aku tak narik. Lah sampean piye lho wong aku manut dalane sampean, Nak? Piye iki? Jen. Malah koyo ngene iki. Yo. Terus Piye lah wong kedalane koyo kayu kok. ada sirku kepitu. Sikilku malah kepitu. Enggak ngerti kok. Sikilku kepitu. Lah salah yang kemarin dorong wae nang mburi lho. Kalau nang buru ki apa iso mantep iki? Ayo. Ya Allah. Lah jerone kan Kan. ya makane aku wae sing anu lho dorong. Jang. Yo tak dorong iki kowe sing nyetir. Diunek nih. Oh. Aduh, Lah piye lho? Wis tak omongi to aja lewat nggon sing angel. enggak ngomong, nek diomongi wong kadung kleru. Sampean kok. Tak. Wis ngomongi karo aku ra manut tok. Ya kan kudune manut aku. Wis tak omongi to, rasa lewat sing angel-angel kaya wingi meneh. Wong iki kok Malah golek cepete. iku paiguna. Dorong maju. Aja numpak. Sik to aku dicokot eri lho. Ayo. Sik, yo. Maju rono. Heeh, maju rene. Yuk. Enggak kuat loh. Ayo. Terus. Aku malah kepitu. Aduh. Cepet tarik mundur. Ada piye ki? Ya Allah, ya enggak iso lo angel lo. Sik. Jangan liyo. Ngomongi angel lo. Aduh, sudah. Kok maaf. Aku mau pelites motor. Aduh, ngomong pas lewat kene. Ini tak kombin banyu iki kengko malah. Lagi deloken ki motor arek delep-delep ne. Jerune lo koyo ngene. Satu. Ayo. Enggak kuat lo iki piye aku. Sek. Ya Allah. Kosomen gara-gara manut sampean iki. Kowe nyalahnya aku tak. Ya gara-gara sampean malah kok ngene iki. Enggak iso ki lo. Sampean to sing salah. Kowe iki sampean. Malah ya sampean sing salah. Terus Gara-gara manut sampean tak kon ora gelem jarimu sing cepet. Aku roh dalane. Malah sasar neng. Sik. Koyo ngene iki. Sik. Piye? Yo. Yo ayo. Kena iki. Nah. Sampeyan aku malahan. Wong kok Ngono dhewe lah aku tak balik mlaku. kok penak men. Yo iya sampean sing enek. Muka mlaku. Wis nang kono, balik mlaku. Balik mlaku aku. Heeh. Cek. Sasa sipuk ae montore.